Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nuktatun utawi kisah cilik atau cerita sing cilik. Bisolati rajulin ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asabatul maghfirah. Faman yusalli alaihi mundu khamsina sanatan afala yajidu syafa'atahu yawmal qiyamah. Qala Allah Ta'ala wa la takunu kalladzina nasullah. Niki nerusaken kang tasih bab fi nisyanillah, bab nomor 7 babakan lali kalih Gusti Allah. Bi sholati rajulin lawan barokahe maca selawat. Sholawati wong lanang ala Muhammadin ingatasi junjungan kita Muhammad asobat mekenani hum ing mayit opo an maghfirat opo maghfirat ampunan faman mengutawi sabana wong iku yusolli gelem sholawat sopaman alaihi ingatasi nabi mundu khomsina sanatan selama 50 sanatan apa ini tahun ini. Afala yajidu apa toh ora nemu sapa manang syafa'atahu ing syafa'at kanjeng Nabi yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh iku kaladi kaya wong-wong sing munafik. Alladzi kan nasuka kudu lali sapa munafik Allah ing Gusti Allah. Manane taruku kudu ninggal sapa munafik amrullah ing perintah Gusti Allah. Wa fa'alu lan padha nglakoni sapa munafik khilafau ing layane Gusti Allah wa talazzatan padha mek lezat-lezatan sapa munafik bisyahwati dunya kelawan keenakane dunya wa raqiban padha numpaki sapa munafik ila ghururiha wa raqiban padha tenggelam sapa munafik ila ghururiha maring tipu dayane apa dunya. Dipun critakaken kala wingi sing saking pundi kemlopo bilih wonten 550 mayit dipun azab kalih Gusti Allah. Lajeng mayit mau sing cacahe 550 dipun angkat azabe kalih Gusti Allah sebab ana wong lanang sing gelem maca selawat sepisan nunggur kuburan. Jadi ana wong lanang maca selawat sepisan nunggur kuburan azabe wong sak kuburan diangkat karo Gusti Allah diganti nikmat. Saniki nek jenengan purun angen-angen jenengan kerso maca selawat mundu khomsina sana wis saiki bendino ibarat gelem maca selawat nyedak karo Gusti Allah lewat selawat selama hidup 50 tahun 60 tahun atau 70 opo kira-kira sampean mamah nek gantuk syafaat sapa kanjeng. Wong lanang wae sing sepisan untuk iso nyapati wong 550 wong apa meneh awake dhewe sing bendina maca selawat. Iku mestine iso nyapati wong pirang-pirang. Kisah iki kisah-kisah bilih wong niku penting. Penting karek dikne manggon nunggu dikne kekancan karo sopo ini penting. Oke okay. Wong niku pentinge
kekancan karo sedulur, cedak karo sedulur. Sebab apa sing dicedhaki, apa sing dikrungu iso mempengaruhi jiwane, iso mempengaruhi tingkah laku. Sing mestine mayit mau dipun andhap karo Gusti Allah. Barang dicedhaki karo selawat, pengaruh adabe dipun angkat kali Gusti. Nggih. Jebi jenengan pikir bayi. Bayi niku as-sabiyyu idza yatakhallu bi akhlaqi man ra'a. Faida ro'a rajulan yashrabu syahi yuridu ayyashrabahu mislah. Karakter bayi, karakter bayi utawa kesenengane bayi iku karek apa sing didelok mripate, apa karek apa sing dikrungu kuwi, iku karakter bayi. Apa sing didelok iso ngrobah karaktere bayi. Lamun bayi delok ana wong ngombe teh, dikne yo pengen ngombe teh. Ana wong tuane roti ban, senengane selawatan, bayi terpengaruh mesti minum roti ban utawa selawatan. Bayi ana wong tuane senengane apa iku sing bakal direkam bayi sing iso mempengaruhi merubah jiwanya seorang bayi. Mbah Sodik niku lek riyen Mas kula niku ya kiai, ya tukang suwuh, ya rama niku tukang biji. Ya bisa ya. Ya barang saiki nyedak karo wong sing golek emas. Ya, ya terus lagi. Ya, barang cedak karo golek emas suwe-suwe terpengaruh oleh apa sing dikancani. Iki lho itu. Dadi maknane lingkungan iku pengaruh mempengaruhi jiwa kita. Mula jenengan kapan cedak wong minyakan minimal iku mesti mampu. Wis tetoke. Eta kok gak sate bareng pengen umroh oleh Mas. Niku karakter seorang bayi. Jadi bayi niku akan terpengaruh apa yang dilihat. Akan terpengaruh apa yang dilihat. Selawat niku mempengaruhi apa seneng juru kuburan. Jadi maknane wong Islam iku mesti iso barokah liyane. Satu selawat wae iso nyeblok lembang pira nggone pundi 550 wong. Saiki bayangno sampean yo roti pan, omongan mangan pas roti pan. Apa gak barokah? Ora usah mamang nek ora bagus wae. Aja mamang ke mamang nyek aku. Ya, rasa mamang apa mamang. Tengene mriki dipun critakaken al jalis as-shalih khairun minal wahdah. Al jalis as-shalih khairun minal wahdah. Kowe lungguh karo wong saleh iku luwih apik timbang dhewean. Kowe dhewean oke apik nang omah ngitung usuk, ngitung tikus, ngitung utang. Dosa ya, Kak? Dosa ta, Kak? Ora dosa. Sampeyan nang omah nyawang pacul, nyawang bojomu, nyawang anakmu, dosa ta, Kak? Tapi kowe dhewean nang omah senajan gak nglakoni maksiat. Sampeyan iku isih luwih elek. Luwih apik sampeyan karo jagung karo wong soleh timbang sampean dhewe. Sebab mau pengaruh. Jadi kanca iku sangat mempengaruhi awake dhewe. Sampeyan nang omah tikus, pengen tikus jangan khusus kowe. Yo, senajan ora masih. Itu kan. Jadi iku pengaruh.
Jadi kanca itu penting. Kanca itu penting. Kula niku mboten nate ngapus, menghapus napa niku HP, apa niku menghapus nomor HP-ne kanca, khususnya sing melu jam arte utawa LM ora ora hapus. Mergo kula yakin cedhak niki sapa? Cedhak ngene tabuan. Tabuan ini sapa? Eling Kanjeng. Berarti mesti koncone nggawa baro amal amal sing disenengi karo Gusti Allah, amal sing paling disenengi karo Allah salah siji nalika ana kanca loro kekancan. Wong iki mau luwih penting no kancane timbang awake dhewe. Wong iki luwih penting no kancane, luwih sayang karo kancane. Wong ini mau sing jenenge amalan sing disenengi karo Allah. Cara awakmu duwe CK Suti, duwe CK Rempah, ngene aku kabeh. Berarti sampean luwih sayang aku timbang awake. Tapi urung tahu. Eh, saya sakit sendok. Yo. Wes saiki nih, saiki sampean pas ini gimangan bareng-bareng nemune roti iki, bareng-bareng delah wae gedhe-gedhe. Mok kruwaya dhisik, ta mau ana kancamu. Heh. Mesti nek mok kruwaya dhisik, lah iki bukti amal sing gak patek disenengi karo Gusti Allah. Kudune ana sing gedhe-gedhe sisih nang omah dengan mien. Untuk carry, paham yo? Jadi kanca itu pengaruh. Jadi ini surat Al-Fatihah. Allah Subhanahu Wa Taala dengan begitu dipergendikakan. Inna Allah Azza Wa Jalla yatfa'u bil muslim as-salih an ma an mi'ati ahli baitin min jiranihi al-baitin. Allah Subhanahu Wa Ta'ala yakti nolak nolak kanggu nolak yang kanggu wong muslim sing soleh. Nolak apa? Nolak balae wong satus omah nalika wong satus omah mau apa dijebloki balak sama Gusti sono Gusti. Dadi ana wong saleh nanggone kene, ana wong saleh nanggone kene. Siji. Sing mestine dalu nika digawe banjir karo Allah. Apa digawe uripe susah karo Allah. Dijabut gara-gara napa? Ana siji wong saleh sing manut bisa. Satus omah. Dadi wong soleh siji barokai kuat ngangkat wong satus satus orang. Berarti nek ono pengaruh mboten pengaruh. Kanca itu sangat mempengaruhi. Ya koyo mam bangsal kulino ngono ngene iki koyo diterok. Iku bangsal nggih. Biyen aku cek aku dhewean saiki sing cek aku pirang. Iku maknane kanca itu sangat pengaruh. Ima pengaruhe apik wa ima pengaruhe ana wong 100 omah dijabut barae karo Gusti Allah gara-gara napa ana siji saleh sing manggon nggone ku. Mula awak dhewe umpama ndonga duma ya duma ngendikane Kiai Sahli wong duma iku imam mahdud wa imam makbul nggih duma iku imam makbul wa imam mardud kowe duma iso uga ditampa karo Allah ya iso uga ditolak karo Allah kok ndelalah sampean duma ditampa karo Allah iku sampean ujug-ujug aja nggawa awake dhewe. Iki lho aku wong resik. Iki lho aku wong apik ndonga mesti dijabah karo Allah. Kowe lali. Ana
siji wong sing sampean gak ana rupane wong saleh. Sing wong saleh mau iso njabut adab saka menungso. Jadi iso kowe dongamu mandi mergo barokahe wong sing saleh. Paham nggih? Mula aja kemlete kowe. Kowe iso lagi iso tuku minti wae wis kelalekno aku. Wah, awas kowe. Iso kok iso tuku minti gara-gara barokah ini gitu. Kaya sahli wong sing gelem maca sholat. Iku niki critane nangis ya. Melalui ngelalekno Gusti Allah. Kowe lali karo wong saleh, gara-gara lali karo Gusti Allah. Kowe lali karo nabi, gara-gara lali karo Gusti Allah. Kowe lali jasane wong-wong sing nggone kene padha karo lali karo Gusti Allah. Kowe mlete peh jaduk peh dongamu pinter peh iso poso 40 dina terus sujud sombong iki lho gara-gara aku. Iku jenenge nglalekno Gusti Allah. Mula pengaruhe sangat dari bayi itu akan terpengaruh oleh sekelilingnya. Diperlukan tiga akan malah dengan yang berikut. Karena saya jadi ada kelan. Karena saya itu Ali bin Zainal Abidin, radhiyallahu anhu. Julusul insan baina yaday walilah kahal busadin kasad au kasah ji bidotin khairun min anta qatta'a fi ibadah ibadah. Ngendikane lungguhe wong nanggone wong sing saleh madhepe wong sowane wong ngoncone wong cedhak karo wong saleh raketan sedelo kaya peribasan meres susu utawa goreng endok iku luwih apik timbang ibadah anta taqotoa irbang ibadah senajan kowe tuwenan ibadahmu kaya-kaya iya apa jenenge badan kamu semua terpotong-potong kowe sujud sampai cuklek kowe sholat sampai cuklek kabeh iku isih luwih apik napa jenengan bersahabat dengan orang saleh. Saiki sampean dhewean ibadah mau sampai rekoso-koso 100 tahun orang mangan sego mangan wis rekoso ora karo-karo. Iku luwih apik sampean mara nenggone kiai, mara nenggone wong saleh senajan sampean mung sedelok mung mok ngawehi napa iku mau ngawehi cekarong tak beleni maneh ben eling wae kok nggih ora masalah para galu nyutul lamane ku kiai jalan jalan mulih iku luwe apik timbang pasaku 100 ta iku nek aku kiai sakjane aku kiai. Nek tani ya ora usah ya, iku luwih apik. Dadi nek sampean ibadah luwih apik kaya ngono ku mah, apa yang terjadi? Azab sangka Gusti Allah mesti kejabut sangka awak. Iki wong saleh. Cedak karo wong saleh. Dadi kaya ngono. Dadi ibadah sing enteng kadang wong malah sing abot malah ora gel malah gelo, iku aneh, iku wong rata. Nggih. Mergo nek ibadah nyawa wong alim, piyambake niku mekegowene surupane iso tawadhu. Tapi nek ibadah dhewe suaramu apik oleh ngemame aku dhewean, iku cenderung akan menimbulkan kesom. Kaya Habib-habib tengene Arab, tengene adikipun Said Muhammad. Said Muhammad Mekah, Said Abbas. Niku santrine pirang-pirang. Santrine pirang. Kapan meh ngombe ngene iki? Bar ngaji ngombe.
unjukane Sayyid iki dikon mobil santri kabeh sik cung nggih mobil kabeh. Terakhir lah kek dhewe karo Sayyid. Dadi santri disisani santrine. Lagek Sayyide napa? Wuri. Iku berarti napa? Belajar carane tawadhu mergo wis kadung disebut ki sowan muni kiai, aku seru pinter aku ketok e ora sida. Celaka nek ngono. Apa yang ngono sahni jane wegah kon sanene yo gak. Mergo luwih lemu dhekne timbang aku. Tapi krana iki dhekne ku kiai tetep tak sowan. Ngono wae kesuwen ae. Senajan dhekne luwih lemu timbang aku. Sayyidina Umar nate napa niku? Mikul Jun. Jun itu apa Mbah ya? Ora Jun, Mbah. Kenteng, Mikul Jun. Mikul Jun nang nimbo bae, Mikul Jun gowo nang gone ibu-ibu. Daerah niku. Barang digowo ketemu sahabat. Ya Umar, jenengan niku raja, jenengan niku amirul mukminin. Ndak mosok pantes Mikul Jun. Napa jawabane Sayyidina Umar? Nalika kuping kulungmu nek aku ki khalifah, nek aku ki penggede sing iso menundukkan berbagai negara. Aku ngerasa sombong saiki. Mula saiki iki tanggung ngangsu ben sombongku ilang pe tak ocar. Ocar. Yo, iku sinten Sayyidina Umar. Aku piye? Apa sombong kowe? Lagi bahasa itu celah anggar karo karpet. Iku saya sudah mau. Tapi ini gak seperti tadi, gak. Jadi pentingnya orang itu bersahabat dengan siapa saja. Bersahabat, tapi syaratnya bersahabat dengan wong sing iso mok cukup manfaat. Jadi sahabat sing paling apik itu nopo wong sing iso mok ambil manfaat dalam moro Gusti. Lan wong mau yo iso nampa apa semua omongno bab kali. Ya kaya aku niki kanca karo sampean, aku kok kandhani yo gelem. Kowe tak kandhani yo gelem. Dadi saling mempengaruhi. Itu pengaruhe wong kekancan karo perkara-perkara sing asing. Mergo iki tanggung jawabmu nanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa menit ini? 3 menit tadi lah. Gak ketok. Berapa menit? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dawuh sing ana wong nggih. Iku nate tenggene napa niku mlebet tenggene semak belukar. Barang mlebet tenggene semak belukar, Rasulullah kalih sahabat setunggal mendet kayu siwak, kayu arang. Kanjeng Nabi mendhet sekali sing siji bengkong, sing siji ken. Barang medal saking semak blukar niku wau, kancane Kanjeng Nabi sahabate diparingi kayu siwak sing lurus. Akhire sahabate matur ya Rasulullah, sing lurus niki napa mboten kagem jenengan mawon, mboten pantes kalih. Anjeun Nabi jawab napa? Gak juga. Aku tak nganggo sing bengkong ae kowe sing ken. Mergo nalika ana wong loro kekancan. Senajan mung sak jam, senajan mung 5 menit. Iku mesti bakal ditakoki pertanggungjawaban karo Gusti Allah. Apa dene nglakoni hak-hake Allah utawa melalaikan hak-e penge? Kok sampai lalek no hae pangeran berarti gak klebu mau amalan sing paling apik sing disenengi Allah nalika ana kancang loro wong iki mau luweh mentingno kancane timbang awake di sangat pengaruh nek wis kaya ngono kedadeane mesti rahmate Allah bakal medhun.
adab sing sakmono suwine iso dihapus karo Allah. Sebab napa? Sebab tawabuke wong gelem maca salat. Sebab wong mau gelem cedhak karo salat. Lah wong wali wong saleh wae iso nyapaati, apa meneh jenengan maca selawat? Apa meneh jenengan gelem maca amalan-amalan sing amalan mau sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis pokoke kaya ngene iki wis pas. Ketemu Mbah Sodik yo mbok ketek tukang pijet, mbok tukang golek emas, mbok Allahu ak. Yo wis ngono sampe. Iso rotipan bareng-bareng. Kuwi entuk iwak yo ana liyane sik aja awake dhewe. Jadi ukuran macam ni, pon dingin kau berkasih nama Allah, Al-Fatihah, Alhamdulillah.